dulu wewayanganmu duh Kang Mas wong bagus lina-lina bisa lali saya angret rucit hati lelewamu jah manis ambung ku manjil ing panduku ing netra apa tega sirakan mas citreng janji misah kita tresnan jati lamun mangkono piye katresnanmu piye katresnanmu aja ngono to Mas Katresnanku tetep mongko Kang Mas katresnanku bebasane tanpa bisa dituku jodohan prasetyamu korbanake jiwa lan ragaku jadi mateng sedaya warga RW 6 dalam menyambut Bapak Lurah Pak Babensa Mbak Bilek Rawo menyambut Bapak Babin Kantip Mas Pak RT Pak RW ayo Dias saben dina kok ngalamun jroning sepi samun among dan sangat dulu wewayanganmu duh Kang Mas wong bagus lina-litan bisa lali saya angret recit hati lelewamu wong manis ambung ku manjil ing bantu ing netra apa tega sirakan mas citreng janji misake katresnan jati lamun mangkono piye katresnanmu piye katresnanku Dias Jawa jenenge lelagon campur sari ya pripun panyunan gending-gending saking penyaipun para sepuh dipinangkani oh nggih Sokolo mangkel ana panyuwunan utawa request lagu dangdut juga diaturkan dari yang Iya, muda-muda. betul. Aku yakin warga RW
nek ngene kelurahan Gayam iki wonge sabar. Nggih pasti to nggih sabar ngerti, nggih Bu. ngerti tatanan campur Nggih. sari iki kudune dhisik ngene. Nah. Mbah Putri iki lho, Dek. Sing Sampeyan pundi? nikmati napa mboten? Nggih pundi ta? Menika Mbah Putri kang ngagem kaca tinggal. Wong niki lah marai sedaya niki Mbah Putri. Mboten menika Oh sing khususipun. niki nggih. Menika Mbah Putra. Mbah Putra Putri. Lawur kuwi bapakku. Kok bapakmu? Bapakku kuwi. Pak Maratua. Bapak Maratua. Maratuane bojomu. Diaturne tetembangan iki wae Mbah Putri istilahnya melu utawa ikut serta menyanyi Nggih. seperti kamu. Wis Mbah kersa nyanyi wonten mriki Mbah, monggo. sirai gela-gelo ngene ket. Dalam Apa? Kapelot. Oh, kepelot. Nggih. Mangke Mbah Putri nyanyi wonten mriki nggih, gendeng nggih. Nggih mangke dipinangkani subuh nggih Bu. Kok subuh Lah kapelot penak subuh ngawur. Penak subuh. Nggih mangke nggih Bu season kedua atau ketiga nggih. Ditane dhisik, Dek. Nggih. Monggo Kang Mas katresnanku bebasane tanpa bisa tinuku jodoh lan prasetyamu tak korbanake jiwa lan Matur nembah nuwun. Nggih, matur nuwun Pak Jopat, monggo Nggih. dilajeng.